Iki sapa iki ana bakul jamu nang kene? Bakul jamu dengkulmu melacot ya. Iki nujum negara ing Kalingga apa ora? Wah, Mbah. Kowe iki wis tuwek. Yo, seneng nyawang anak putu mule, aja melu-melu. Kowe melu-melu mungsuh wong Pancala demen ora dawa umurmu modar kowe, ha? Mule ayo ora. Mule nang omah tenguk-tenguk nyumet tudut kowe gawe kopi malah wis tentrem. Tuwek kaya ngono arep perang sing tak gundelke apa? Tenaga ya wis ora sentosa, kekuatan ya wis ora ana. Aji Jaya Kawijayan ki lek cara kuno ora masuk ning jalan jaman saiki. Iki digunakake cangkeme iki ndledek medun ki. Ya wis ben ora. Ora wong Kalingga kula tuwek-tuwek arep mungsuh wong Pancala. Monggo Pancala iki gabungan antaraning Sopra Sapta Mandala karo negara Ndarawati karo Siswa Budaya wis. Aku ngene sing maju Padang Wartaya wis. Ora ana sing iso menang sabenake dhewe ra. Kowe tak mungsuhku murid kowe. Apa tak mungsuhke kok tak mungsuh. Tak mungsuhke murid kowe nang nganti iso menang. Aku meguru karo kowe 20 taun. Keparat kuku karepe dhewe. Lungguh. Perang wani ora? Nang. Perang wani ora? Nemeng apa nyanyi? Wani to. Nemenya iki. Kowe iki mangsulana, wani apa ora rasaku ki ngomong aku radong. Wani ora? Mani. Wani, Mangi. ora wangi. Wani apa ora? Ani. Mungsuhe wong-wong Pancala. Kan macam Nek tarik awan apa Wis kana, kowe le omong ya ngono kuwi men do bludrek ora ngerti omonganmu. Maju kana. ora Name nanas. Mayang punyu. Ora kau mesti